sing ora kangen atau bojo percaya aku kuat no hatimu cahayu antena no tekaku sing digawe wong kempoter lagune kempot pokoke. Bersama lurah patah hati ya Bapak Ayu. Oke. Layangmu tak tompo wingi kuwi wes tak waca apa karepe atimu ternyuh hati iki maca tulisanmu rakoso netes lo neng pipiku umpama tangan dadi suwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh mergo kahananku cahayu antena no tekaku ye yeah. So selamat siang kemoter Indonesia. Umpama tangan dadi suwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh mergo kahananku tak ayu antenono tekaku Mas Bimit Mas Manggolo dhelek kono sik, kono nggih foto. Asor ramai do sapa wong sing ora kangen. Ado bodho pengen turu angel merem. Oh,
ayu antena ana tekanku. Percaya aku kuat no hatimu, cah ayu antena ana tekanku. Iyo he he cha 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 matur nuwun. Aku ndero wedhek teh Mbak Kiki.